Ibarat umat kadiwangan saling gerobak wono. Bae lah. Nalika samono kepenakan nggonku lalu Bathara Madenta ning disalahi karo para dewa. Para dewa dirupani sukek yen ning wong seneng. Enggono nak pangoni sapa wong tuwa ora mangerteni. Mula saka kuwi anggonku munggah juangan saling dewa kawono. Kepengin ngerti sapa sejatine wong tuwa. Atus kudu katana. Nedhi aku niku ana sampeyan. Dia mau putra niku sampun ngantos ingkang sae-sae kang dipun aku. Ning senajan Allah ala rupa. Niku putra pandhita. Kono salah iku. Yen dengan kita takon wong tuwa. Ya kudu sejatine wong tuwa. Aku bisa jadi wong tua. Wah, tetap apa? Ketemu wong tuaku sakbira marane sakbira legane kang dadi yen aku wis ketemu karo bapak ngono kono salah iya bapak nanging bapak yen aku kuwi putra ning sakbira kabeh para dewa kae kabeh kanggo sandangan sing becik pating dalbiar pating mandira ning nyatane padha-padha aku putra dewa kok aku sandanganku mung kaya ngene bapak aku njaluk sandangan sing kaya kanca kancaku bapak atus iki kata-kata nggih diwenehi putra niku antane namung wong kuwi kan wajib nembadani menawi mengatur monggo suatu iki dhateng Buddha Bisana nalika semanten wonten bisanganipun karunga ingkang taksih dipun sinten wonten Buddha Bisana kakang Narendra apa salah ayo aku lagi ana Buddha Bisana langit telah